Bismillahirrahmanirrahim. Profesor Dr. Bambang Yulianto, MPD, selaku Rektor Universitas Islam Kediri, lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Bapak Zainal Arifin selaku Wakil Rektor 3 Universitas Islam Kediri, dan yang saya hormati dan yang saya cintai seluruh mahasiswa mahasiswi Universitas Islam Kediri, saya doakan semua yang hadir ini umurnya barokah, rizkinya lancar, dan ketika sudah waktunya mendapatkan jodoh yang terbaik. Sing lanang entuk sing solihah, sing wedok entuk sing soleh, minimal kados Gus Farid. Ya ta. Alhamdulillah lan ingkang tansah kula hormati mboten kesupen niki wau ingkang dalem dherekaken panjenenganipun Gus Farid Iskandar, salah satu Gus aset Jawa Timur yang sangat tampan, pusat pokoknya. Alhamdulillah panggih Gus Farid malih. Pokok Kediri niki insyaallah aman, pokok Gus Farid niki terus sehat. Lan ingkang tansah kula hormati Gus Yosi Iskandar, salah satu Gus yang jomblo. Kira-kira sing ngefan Gus Yosi kathah niki gitu. Alhamdulillah. Meril-meril. Lan sedaya mawon para dosen ingkang hadir pada malam hari ini. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir. Rodok gaung-gaung kenggaungan titik. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir boten kesupen mugi kunjuk kawula haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Paudalu kula panggih Gus Yosi dipun dawuhi biasane Herlah Uniska HUT nggih. HUT. Herlah nggih. Herlah Uniska niki biasane jarang-jarang ngaji nggih nate Gus, tapi jarang-jarang. Loh, kudune malah mboten ngaos batin kula, kudune jane. Wong nom-noman kok ngaji apa usum. Tapi nggih duka akhir-akhir niki alhamdulillah. Duka pancen wong iku sir ngaji apa kebutuhan story. Pancen akeh tenan saiki cah nom wi mangkat ngaji ngoten lho akeh tenan sakniki kula yo gumun iki apa yo usum apa yo apa nggih duka nggih mugi-mugi mawon niku adalah pertanda baik dari Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi mawon memang banyak tiang niku sing ngaji niku ora mek golek story, tapi memang benar-benar kebutuhan hati nurani, memang benar-benar kebutuhan jiwa, memang benar-benar golek hidayahe Allah Subhanahu wa taala. Apa neh biasane cah wedok-wedok sing ngarep-ngarep niki lho. Iki engko aku wis kena bedhek 5 menit apa 10 menit engkas. Iki engko mesti enek sing ngetek aku bareng lagune biasane niku lho Gus. Ya nafsuti ya. Iya ta? Eh? Ya nafsuti ya toh. Aku wis ya Allah, benar turu mbuka arep bojoku ngelu sirahku.
Apa neng kok aku omong apa, ditugel apa, semisal aku muni, wis cah wedok sing ngaji ya, ayu-ayu wis. Wingko klub skincare muncul kabeh. Lagune ya kuwi mang, ya nafsuti mang. Biane rata-rata kudung coklat. Tapi kudung ireng luweh nemen. Alhamdulillah. Tapi nggih ngeten iki. Niki wau kula ningali artine Uniska. Kula niku bolak-balik miyos mriki. Kula riyen nggih nate pengen kuliah teng mriki ning ya jenenge wong ra ngepon, enggak ngerti artine, enggak ngerti kula singkatane napa ngoten iki. Tibane nek Islame niku lho. Tapi nek ngemuti ya Uniska Universitas Islam Kediri, ya pancen kudune ngeten iki. Bahkan tidak hanya HUT tok. Nek iso ya mbuh ben wulan apa bahkan ben minggu ya ngoja ngaji ngoten niku. Nek cara kampus-kampus liyane bene pancen seje, kono enggak ngerti ya nafsuti ya. Dadi kudune ya kaya awake dhewe wis ngono kuwi. Dak wae enek sing ya karo ngaji, enek sing kaya awakmu GJJ. Nek sing ngoten niku alhamdulillah. Dan yang paling luar biasa malam hari ini juga dihadiri Mami Soris. Nah, sebagai penunggu pohon pada malam hari ini. Luar biasa. Wis niki ge santai mawon. Lho nggih. Jenengan alumni mriki to, Mbak Soris? Wong mboten. Oh nggih, alumni pundi jenengan? Wah. Ya alumni gumul ngawur ae. Kowe iso tinggi latihan karo Mami Soris. Alhamdulillah. Tapi nggih ngeten iki. Kita sedaya niku khususe sing ditakdir kuliah teng mriki, memang kita itu seharusnya butuh karo ngaji niku butuh. Duka sinten mawon jenengane kudu butuh. Kudu golek. Kranten umur-umur sak jenengan wis iki arep kowe ngengkel apa ora ngengkel, ora kena didebat. Iki asli info ke pusat. Ya. Umur-umur sak jenengan iki rumangsa bener, bener ora? Rumangsa paling iso. Kadang ya rumangsa paling ayu dhewe. Kadang wis rumangsa paling iso golek dhuwit dhewe. Rumangsa paling iso urip dhewe. Lho nggih, niku umur-umur sak panjenengan. Sok-sokan wong kadang usahane wong tuwa iki wis sukses ngono. Terusne usahane wong tuwa iki wegah. Gaya-gaya ge warung kopi. Barang bangkrut ge story. Ya Allah. Gusti Allah kok tega. Uripku wis rene artine. Cara kancamu WA ya aku tak balesi. Pancen rene artine ket biyen. Lah, artosipun napa di era milenial saiki umur-umur sak awake dhewe ngeten iki. Lho, kula niki jek enom lho. Kula Gus Farid iki jek enom banget to, 30. Jani yo pengin kaya awakmu ne dolan-dolan. Gendakan ning gumul kaya kowe. Ning kene kadung diceluk Gus kok kan yo ora pantes. Nek kowe ngono penak. Sosak karepmu dhewe ra tek mikir dosa. Lah aku lahir ceprot ning dhuwur kitab lho, Nduk. Lahir ceprot ning dhuwur kitab, Bu Gus. Nggih to? Lah piye ning omahe dhewe nek pondok lho. Lekas ngene ngono ning lampu merah arep njaraki cah wedok kelingan pondoke. Kelingan dosane. Ngopo neh saiki dadi kiai ning garangan. Nglirik ra wani. Salaman karo Mbak Sori saya mikir, padahal ya padha karo aku. Tapi ngoten niku. Lah artinya apa? Panjenengan sedaya niki kalih Gusti Allah ditakdir ning Universitas Islam iki lho. Iku kudu kok pikir kabeh. Artosipun napa? Enek label Islam niki jenengan kudu mikir wong aku iki lho duwe kebebanan pondok ngene aku mikir. Arep nglakoni apa niku mikir. Arep piye niku mikir. Lah ketika seseorang niku kok wis mlebu ning ranah perkumpulan sing jenenge Islam, Islam ngoten niku. Artosipun napa? Berarti di situ itu mesti mengunggulkan babakan agama. Mesti kuwi. Pokoke wis berbau kok sekolah enek tulisane Islam ngono. Ket mulai cilik cara TK ya apa RA. Cara sak ndure MI. Cara sak ndure neh MTS. Pokok sing bangsa-bangsa ngoten niku iki mesti ngunggulne agama
Islam. Baru nek kampus e kok sampean ngeten iki senajan iki kudu langsung dinaungi oleh kaya UIN apa piye ngono. Niki tapi yo Islam, berarti yo mengunggulkan babakan agama Islam. Lho terus napa Gus Gandengi? Nek jenengan iki kok diarahkan pada tempat-tempat seperti ini, seperti Uniska niki. Kula niku kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge sing karo Gusti Allah dikehendaki dadi wong apik, wong kuwi bakale dikeki kefahaman tentang ilmu agama. Mulakno ngeten iki njajal cara ora ning kampus sing berbau-bau Islam ngoten niku. Nglumpuk ngene iki kaya awak-awakmu cah kampus kopiane ini ra pantes, blas ra pantes. Pantese rada digramason ijo, kuning, ngono kae lho. Gayane arek kemlelet, gayane kadang enek sing gondrong, keriting, ra tau kramas 5 taun. Wis ngono kae, gedibal-gedibal apa piye ngono. Tapi nek berbau Islam yo ngeten iki. Malah sampean ketok pantes, yo ketok luwes. Dan tanpa disadari jenengan iku insyaallah wong-wong sing dikehendaki dadi wong apik karo Gusti Allah. Karena yo kuwi mang diarahne dilalahi kok daftar ning kene, dilalahi iki ning kene nek Mbah War Iskandar, yai-yai lintu-lintunipun jenengan entuk dawuh-dawuh program-program iki mang yo tentang kajian Islam dan ya memang mengunggulkan ajaran Islam. Terus yang paling penting malih nek jenengan wis sadar nek jenengan iki digandhaki dadi wong apik karo Gusti Allah. Ingkang selajengipun kita niki kedah njogo. Piye nek aku iki wis ditakdir ning sekolahan sing model-model ngene iki nek digandhaki dadi wong apik aku iki terus piye caraku njogo. Lah niki sing paling penting. Kita sedaya niki kudu rukun. Cara bahasane Imam Nawawi wonten kitab Futuhatil Madaniyah fi Su'abil Imaniyah niki kitab sing merangne cabang-cabange iman. Niki kadang tak jak mikir gayaku aku gen rada kaya wong pinter no. Dadi nek cacah sing labil-labil kok sampean ngono kuwi lho. Sampean iki bahaya tenan lho. Aku biyen duwe kanca iki kuliah-kuliah ngono iki kadang sok pinter ngono. Kadang kon demeni beda agama. Kowendel. Wes gayane yo geu mau mancilik ning kos-kosan ngono. Bocahe teko. Lah. Lah tenanan. Umur-umur sak awakmu jangan ngengkel tenan, kemlelet ta. Kemlecor aku dadi dosenmu tenan, kepleki bathukmu. Lho, sujokne aku ora dadi dosen, ora telaten aku. Kemlelet wong rokok utilane lele. Ora ngono paling andalan. Ngoyo pisan. Dongke, aku wis paham tenan. Lah, di kondisi labil-labil kaya awakmu kuwi mang sing tukang geo mau mancili, ya ta? Geo mau mancili. Paham ta geo mau mancilin? Kuwi lho bocah soboko surung dadi apa-apane nyeluk mamah papah iki lho. Bocahe teko. Lah. Kok kene mosok rung dong-dong. Lah, uang sing labi-labi ngono kuwi gayane karo wong tuane sok-sokan iso, gayane sok-sokan mengkaji agama dengan kadang sok-sokan mengkritik wani-wani ning kritik Mbah War, wah wani-wani ning kritik kiai-kiai NU, wani-wani ning ngene lah. Niki jenengan kudu ngaji niki, kitab kitabipun Imam Nawawi sing jelasaken tentang cabang-cabangnya iman. Kadang gaya kelumpuan, mari kuwi gayane poh ngritisi iki, ngritisi iki. Nek kowe kritis babakan liyane akidah sak sirmu, tapi nek akidah aja. Keranten pun apa? Dawuhipun Imam Malik, la yasluhu amru hadhil ummah ila bima saluha bihi awailuha. Kowe ora bakal berhasil nek ora gelem niru keberhasilane wong-wong soleh. Jadi kok sampean ngeten iki wis penak tiru nenae nek babakan agama nderek Mbah War ae. Wah, Mbah War niki sak menika wakil Suriah PBNU. Wah, jelas NU nyel. Pusat kuwi. Lah, kowe iki wis rasa gaya-gayanan, dadak gawe perkumpulan apa, dijak mlebu Ansor wegah. Dijak Banser ora gelem, pilih jotosan beda gendera ngono lah.
rayaan gendaan lo jotosan doyo ora oleh kabeh. Goblok kuwi. Kowe nek wis roh figur sing ngoten niku, nek dawuh Imam Malik, nek kowe pengin sukses, tirunen. Ae dhewe iki ning kene wis duwe figur Mbah War. Duwe figur kiai-kiai sing ngopeni teng mriki. Niki ae dhewe nek babakan akidah wis ora usah kemlelet. Ning nek babakan liyane, bisnis apa-apa, kowe coba-coba mboten masalah, monggo-monggo. Tapi jangan sampai kamu sudah masuk ke Universitas Islam Kediri, setelah itu kowe neko-neko dadak melok rono nyedek rono bar kuwi kowe ra paham akhire malah katut ning minhum. Moro-moro alumni Uniska cokrak-cakruk ning masjid alirane malih Alkacong. Aliran katok congklang. Guwayane nging ujinggot. Iki wis ora pantes. Nek kowe pengin sukses kaya Mbah Yai sing genah-genah wis mulyane niki wau, karek niru. Nek sampean ra gelem nyawang Mbah Yai niku, wis wek angelan, mek gur mumet tok. Iki nasib kuwi piye yo? Aku iki kudu piye yo? Nek kula wis gah ngoten niku, kranten kula percaya dawuh Imam Malik, la yasluhu amru hadil ummah ila bima saluha bihi awailuha. Ora bakal sukses, ora bakal berhasil. Uwong sing ra gelem niru tindak lampahe wong-wong sing soleh, wong biyen-biyen niku wau. Artinya apa? Awake dhewe niku ditakdir ning kene. Wah, ning kene iki sapa to? Rektore sapa to? Wah, dosene kiai to. Wah, akeh alumni Plerboyo to. Akeh alumni Ploso to. Wis, manut ae nek babakan agama. Paham ya? Terus ora usah kaken gaya keminter ngene-ngene. Wah, tidak. Kalau saya itu enggak NU-NU-an, tapi saya itu ahli sunnah. Alah, ya malah ahli badok wal jamaah kuwi. Enggak usah. Iki nek ngomongne babakan akidah ngoten niku. Terus Gus, caranipun pripun? Kula niku kok kadang nggih bener niku wau dawuh jenengan. Kula iki kadang labil, kula iki kadang kuliah ning kene mek pantes-pantes, ning kadang kula ora mikir. Babakan khidmah kula ya ora mikir, babakan perjuangan kula ya ora mikir. Kula ora tau mikir teko semono. Tapi kula leres memang labil. Kadang moro-moro kula niku ya ning omahe debat wong tua kula dhewe. Kadang kula niku sok-sokan luwih pinter daripada dosen kula piyambak, luwih pinter daripada guru-guru piyambak. Niki pripun carane ngatasi? Sampean kudu nyiptakne circle sing kuat, lingkungan sing kuat, yang mana lingkungan itu mengamalkan ahli sunnah wal jamaah. Iki aku nerang ning ngene iki mbuh wis mbulet ora aku ora mikir apa ora diundangne ya ora apa-apa. Pokoke intine ngono kuwi. Mulane kula niku ning omah sampe ge majelis kan ngoten niku. Cacah kan bingung arah sing nom-nom kae jamaahku garangan lanang karo garangan wati kae. Heeh, bingung arah to bocah nom-nom muni. Akhire tak gekne circle ning kono engko kala-kala ya jak tahlilan, kala-kala ya tidak selawatan. Kala-kala engko ya jak istighosan. Ya wis persis ning kene ngeten iki. Persis kampus mriki ngeten iki. Lah kita itu sudah tepat berada di sini. Mila sampean karek njogo, kuncine pripun? Kaya dawuh Imam Nawawi wonten kitab Fisu Abil Imaniyah. Napa niku wau? Futuhatil Madaniyah Fisu Abil Imaniyah niku wau. Awake dhewe kabeh kudu mutaba'atul jamaah, bersatu padu dalam kebaikan. Pripun niku konsepe bersatu padu dalam kebaikan niku Gus? Semisal jenengan tanglet ngoten niku. Dados wonten kitab niku dipun jelasaken bahwasanya uang niku kudu bersatu padu dalam kebaikan sejalan kalian dawuhipun Allah. Syara'a lakum minad din ma wasa bihi Nuhan walladzi auhayna ilaika wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimuddin wala tatafarraqu fi. Niki ning surat As-Sura ayat 13. Engko jenengan bukaan dhewe. Quran ning kos-kosanmu ya lho aja mek ning dhuwur pagha ae. Wacanen panggah fotone mantane dikai minyak telon ae. Bocahe teko? Ha, kuwi wacanen. Kuwi nerangne apa? Kowe iki gen kompak, gen rukun. Aja sampe mahasiswa-mahasiswi Uniska iki ra kompak, ra rukun. Kowe kudu eling iki lho singkatane kampusmu iki lho, Islam iki lho. Islam iki lho. Yo nek kowe ra trima saiki ndang metu wae.
Dari adung ning kene kok kowe kudu njogo tenan iki jeneng, kowe kudu kompak. Awakmu kudu kompak. Piye carane mutabaatul jamaah? Mungkin sampeyan nek ning omah khidmah ning IPNU, ning IPPNU, ning Ansor. Ketika kamu khidmah di seperti itu ning Fatayat, mungkin sing rada gembrot-gembrot ngene ning Muslimat. Iki engko dipotong Muslimat nesu iki engko. Dawuhe Gus Ikdam Muslimat lemu-lemu ya ora. Kuwi menunjukkan nek NU seneng berkat, ngono lho. Mulakno bunyai-bunyai ya rata-rata nggih ageng-ageng. Kaya Mami Mori saya pantes niku jenengan NU blejet niku jenengan. Nggih, cangkok kene karo wit rene bedane. Ora-ora. Guyon. Gus Waridi men aku mah itu kok. Guyon mboten tapi ayu tenan. Ayu, solihah. Rajul solihah. Lah, wes iki mang tak runtut kok ngono. Ket mulai kok labil, ket mulai kok sembarang kalir niku wau kon niru jejake wong soleh. Mantul niku piye carane ngupayakne? Lah iki runtutan sing selanjutnya. Awake dhewe kudu nyiptakne circle yang sesama-sama ahli sunnah. Ning kene awakmu ora oleh cuek. Beh aku dhewe mboten kuwi penting kuliah, Gus. Golek butuh kula golek ilmu. Kecilik sampean. Sampean iso kecilik. Imanmu iso terombang-ambing. Wis saiki muni A sesuk B. Ya wis kaya kowe labil ngono kae lho. Jaremu kowe kadang setia seumur hidup, dilalah enek sing luweh mening oper tombok. Lho iki kan modelmu ngono kuwi to modelmu lho. Aku iki kok kowe takok gak bahaya ta? Ya dirajang latu-latumu. Lho. Awakmu intine labil. Bengi iki aku ngaji awakmu iki labil kabeh. Cah kampus iki labil, keminter kemesok kadang. Lah kuncine pripun untuk mengontrol kelabilan kita? Genake de imane panggah jejeg, imane panggah kuat iki piye? Ya kuwi mang, kowe kudu duwe kumpulan. Ya wis nek wis kumpul ning kene ya wis iki. Sampean kabeh kudu kompak. Aku NU nyel, ngono lho. Pusat kok ngono lho. Aku kudu mantep ngono kuwi. Aku ahli sunah wal jamaah, aku nderekne Mbah War. Wis ngono, ora sok-sokan gaya ngalor ngidul ngalor ngidul. Malah wingko isu-isui malah kaya wong-wong minhum kae. Sangu mi godhok karo kompor ning masjid-masjid. Dikoyo wong susah. Lho nggih, bahaya niki kula bentengi ngeten iki, nggih to, Pak Zainal. Penting, kadang kan mengke kowe minter nggih to. Gayane cethuk uang ngono, antum dari mana? Labbaik Allahumma labbaik. Arep kaji apa piye wae iki? Gayane kemlewet kok kuliah jurusan bahasa Arab ngono. Ya na'am. Ya, intikirdun. Talal. Lho, ora usah gaya-gayanan sik. Betul to, Gus? Betul. Wong nek Edis duwe figur Mbah War kok dadak gaya-gaya, wis nderek e. Wo, ditutne ae. Wo, Mbah War dawuh ngeten. Wo, ngeten. Lho, nek kula ngoten niku, kula riyen alumni ploso, kula mondok ning ploso. Gah kula kaken mikir ngono, kaya wong bodho e. Manut ae wong kiai-kiai niku jelas kok masyaallah kaya ngono lho. Mbah Yai-mbahyai lho. Nek sedo lho jelas makome keramat sing jaroi bis-bisan. Lah kowe cara mati. Bayangno. Sing nyambangi nek semut loro. Lho gitu, Gus. Mula saking niku, ae dhewe wis ora usah kemesok. Nek babakan agame wis ora usah kemesok. Muanut e. Ibak mawon nggih to. Cuma nek babakan liyane kowe berkreasi ora apa-apa. Basket kowe njajal arep mencolot 5 meter ora masalah. Iya toh? Ora masalah. Kowe nyambut gawe bisnis arep dodolan wah kopi waleh aku dodolan kopi. Arek cangkemmu kuwi. Lah, iki lho bocahe metu iki lho. Bocahe metu tenan. Mang ketarane jek meneng-meneng kopian ketok soleh barang. Lah barang aku muni, kowe nek waleh dodolan kopi ya nek sing nyaut dodolan arak ya. Uniska lho iki. Sujokne tak atasi le kowe. Tenan, mulakno Gus Warid sampe ngedukne wong pusat iki kan ngene iki. Lah, iki saiki wis temu iki, krana enek sing duwe inisiatif ngene. Iki sing wedok urung metu iki sing wedok. Sing wedok iki urung metu ngono. Ya ngene kan kudungan kabeh kan aku ya ora ngerti ketok mau wening kabeh. Sapa ngerti iki jero rambutnya digramason ya. Lah.
Wonge teko? Wes teko kabeh. Ya Allah lele, kowe iso duwe cita-cita dodolan arak. La haula wala quwata illa billah. Sujokno dosenmu ngulang kowe ra setrum. Astagfirullahaladzim, tak ngombe degan diluk Gus kula. Sok aku. Ya muga-muga iki ora degan colongan. Lah, berarti kan kowe labil to. Enek sing duwe inisiatif dodolan arak bareng ne. Iki berarti kan ya labil, kadang kaya nom-noman awake dhewe kadang penting sugih. Ya ora? Wes sapa neh saiki usum crazy rich, barang akhir-akhir ya ngesel kabeh kae. Barang dise ya nangis gugluk. Oh, saiki kan usum crazy rich. Akhirnya apa? Orang itu menghalalkan segala cara. Mulane kuwi pentinge ngopeni iman ini lho. Ya kok cah wedok-wedok ngene bahaya iso menghalalkan segala cara, wah ya Allah. DM Gus Ikdam iso ora leren. Gus kula nomor 2 mboten napa-napa pun to. Kula Uniska, kula nomor 2 mboten masalah. Servis luar biasa. Lah. Eh? Lho, nek imane mboten diopeni kan ngoten niku. Wes iki tak jekne babakan ngopeni iman lho. Bocah kaya pengin ngedol arak, pengin jaraki Gus-gus. Muni kan kuwi termasuk keimanane goyah. Bener no mboten? Mulakno sing paling penting bagi mahasiswa-mahasiswa seperti antum-antum ini, iki sing paling penting njogo keimanan. Piye carane njogo keimanan? Gaya circle kanca sing tepak-tepak. Artinya apa? Mutabaatul jamaah. Engko bukaan dhewe ning kitab kuwi, ning cabang-cabang iman, termasuk nggih ngopeni iman ya kuwi. Nek kowe circle semisal kaya Mami Sori ngono ya. Iki contoh sing penak sing paling gedhi ya wonge. Eh ora-ora, guyon-guyon Mbak Sori. Yen luang sing cilik banget. Ha. Mbah goyangane enak cangkemmu kuwi. Kuwi jan bocah gak masuk akal. Aku mikir ngono ra wani nglairne kok. Kowe mikir ngono. Eh semisal Pak Mami Sori ngeten iki, Gus kula niki teng dunia salon. Godaan saya itu berat. Gini Gus, gini Gus, gini Gus, gini Gus. Saya gimana ya Gus untuk menjaga keimanan saya? Mutabaatul jamaah. Cari teman-teman yang positif yang memang benar-benar tekun pada hal tersebut. Konconen ning kono, kuwi jenenge mutabaatul jamaah. Terus kowe kompak rukun. Lah nek ning Uniska, Gus, kedae napa gawe grup-grup ngono? Mboten, ya wis iki kabeh kancamu. Ning kene awakmu kudu aktif. Kudu kompak, terutama babakan Nahdlatul Ulama. Wis walaupun iki enek sing Muhammadiyah bene tersinggung, ora ngurus aku. Wong sing diundang aku kok. Nesu yo ora apa-apa. Lho, aku pusat le. Lho. Gus, dalile mutabaatul jamaah niku napa to, Gus? Ning surat Asyura ayat 13 memang lho, saro alaikum minaddin ma wasobihi nuhan walladzi auhayna ilaika wa ma wasaina bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimuddin. Dadi tujuane dadi ya Allah saro alaikum minaddin, seperti halnya Allah mensyariatkan kepada kalian semua tentang agama yang telah diwahyukan datang Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Agama ini didukne kabeh tujuane napa to? An aqimuddin, negakne agamane Gusti Allah. Nek kowe kok berkumpul dalam suatu tempat, kowe iso ge circle. Wis misal koyo Mami Sori kuwi mang, kumpul salon-salon akeh. Iki ning kono omongane ora babakan nyambut gawe tok. Ora babakan bisnis tok, ya ora babakan rasan-rasan tok. Tapi babakan napa? An aqimuddin, negakne agamane Gusti Allah. Piye yo salon-salon iki pomo enek rutinan tahlilan seminggu pisan. Piye yo salon-salon iki pomo enek rutinan istighosan selapan pisan. Lah iki goceki iman ngoten niku. Wis contoh ora usah ngelangel, pomo ning Kediri niki lho. Enten rutinane balik malam napa? Malam Jumat kalih malam Selasa. Sampean aktif, wis hadir ning kono terus. Aku yakin sampai akhir hayatmu husnul khotimah. Lho nggih. Sampean akhire kene aktif nderek Bahli malam Jumat, malam Selasa. Wis linggo tok, paham gak paham wis kowe linggo tok. Secara otomatis alaqoh batiniahmu karo Bahli lho nyambung. Kowe arep nyapo-nyapo mikir, semisal kaya garangan loco wi mang. Pengin
lekas duwe-duwe, duwe modal ya toh. Bukalah setan arak. Kelingan, Masya Allah, ya Allah aku ki jamaah Mbah Li. Loh, ya ora? Akhirnya wis aja lah. Tak buka toko kitab ae. Toko pen hitek ae. Lha wis ngoten niku An Akimuddin. Nek ra ngono kadang enek sing aneh-aneh ge kaos, dekenge pusat. Gua ya. Gak, padahal wi omonganku. Sing gawe cacah aku ora dikek yo apa-apa. Ya nek pomo enek sing krungu lah rokokku elale. Lah, terus tujuane sampean kumpul-kumpul, mungkin ning rutinane Mbah Li, mungkin ning Ansor, mungkin ning ndi, mungkin ning Ibnu IPPNU. Tujuane malih napa? Wala tatafarruqu fi. Gen sampean iki ora tercerai-berai, kowe gen ra geger. Saiki buktine wis akeh to, kadang beda gendera, beda perguruan, geger apa ora? Padahal kuwi padha-padha hambane Gusti Allah. Padahal kuwi padha-padha bocah Indonesia, tapi geger kabeh. Milo sampean iki nek pengin uwaman sket mulai kuliah ning kene sampai tamat ning kene bahkan sampai nyambut gawe, awakmu kudu ge circle mutabaatul jamaah. Kowe kudu kompak, kudu rukun. Ora usah sok-sokan ngritisi sembarang kalir. Paham? Allahumma sholli ala Muhammad. Sembuh paham ra paham pokoke ngono kuwi lah. Bareng-bareng kalem-kalem ayo wis ora usah di. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir atine padhang. Pikirane padhang. Pun. Niku wau babakan nyelametne iman. Nek sampean wis iso mutabaatul jamaah, apa mutabaatul jamaah wau? Bersatu, nggih to? Nek jenengan wis iso bersatu, wis kowe ora beda-bedakne. Sing kuliah ning kene kabeh kok kanca, mbuh kuwi mlarat, mbuh kuwi sugih, mbuh kuwi anake pejabat, anake kiai. Kowe rukun kabeh, kompak. Aku mahasiswi, aku mahasiswa Uniska. Kowe kompak kabeh rukun. Nek kowe wis kompak ngono niku, mutabaatul jamaah sing apik napa? Perkumpulan sing paling apik napa? Perkumpulan ngilmu. Gus kula niki pun mutabaatul jamaah pun kompak. Niki enek sak kos-kosan kula niki ket mulai kamar 1 sampai 20 niki kompak rukun. Tapi kok dereng sesuai kalih dawuh jenengan. Niki jek labil kabeh, jek geger ngene kadang satu-satunan kadang rayaan gendaan dan sebagainya. Kok urung ayem pripun? Lho urung mari ngaji kuwi mang urung mari. Nek kowe wis iso mutabaatul jamaah sesuai dawuh Gusti Allah kuwi mang, perkumpulan yang paling baik adalah babakan ngaji. Krono napa? Uang kerja tok. Belas gak ngaji ya gak tepak. Uang kuliah tok. Belas gak tau ngrungokne pengajian iki ya gak apik. Keranten pun napa? Dawuhipun Imam Ghazali, kita itu memiliki organ tubuh yang sangat penting. Sing pomo sitok iki kok sampai cacat ciri iki ngebleng sembarang kalire. Ngerti ya apa? Ati. Bocah Uniska wayu bah ya Allah menor. Enek info ngaji Argo Sikdam macak ke jam 4. Wedaan 2 kilo rayo meja karambol. Iya toh? Nge celak kok utek. Wes nge bibir ya konyor-konyor el. Iya toh? Semisal. Ayu. Mari kuwi fisike yo apik, dedeke yo apik, wis. Bocahe semangat. Heh. Oke, jerene operatore bodine yo gitar Spanyol. Utek-utek mesum. Lah, semisal ngono kuwi. Semisal wis ngono kuwi, tapi kok sampean ki lah bocah wis semangat arep mangkat ngaji, dilalah atine ra penak, cethuk uang ora cocok. Ning arep kampus kono mulai mesti ngutung. Wis kadung semangat tuku wortel, tuku sembarang kalir, tuku iwak, arep masak. Dilalah atine ra penak. Moro-moro dikabari wong. Calonmu iki mang digandeng wong liya tuku bakso. Wah. Mentolong iris tangane dhewe, ya ta? Oh, wis atine ra penak. Ati iki jan peh sembarang kalir. Tapi deloken
mungkin di beberapa tempat kadang enek fisike ora sehat, tangane ora sehat, sikile ora sehat. Dilalah atine sehat, jahit sepatu yo wapi, jahit klambi yo wapi, gitu. Nah, kula duwe jamaah niki lho, buta, enggak bisa melihat, golek pasir lho oleh rit-ritan. Slulup kuwi. Lah kuwi nek cara awakmu wong kowe ning Brantas merem titik ngono iso kentir teko Bengawan Solo. Piye to kowe iki? Kuwi buta, tapi krana atine dangan nyambut gawe yo penak. Lah nek uang wis iso mutaba'atul jamaah, nek tak omongi perkumpulan sing paling apik ini ku ngilmunya apa kok ngilmu? Krana ngilmu niku panganane ati. Inna huda al-qalbi al-ilmu wal hikmah. Niku dawe Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin. Mulane jenengan wis kuliah ning kampus Islam, iki sangat wajar nek ora demen karo pengajian iki ora wajar. Semisal enek kabar, yo iki wayahe PMJ, gak aku tak ning kos ae ngeslot. Bocah teko? Aku tak ngeslot ae lumayan, iki mang isu entuk sedekahan. Tak terus nisik. Ketoke biasane malah cahadroh iki lho. Gayane soleh tapi engko karo tinggal ngaji ini HP ini miring. Lah. Kok sampean kuliah ning kene tapi gak demen pengajian, aneh tenan. Aneh tenan, inna ghuda al-qalbi al-ilmu wal hikmah. Panganane ati niku ngilmu karo hikmah. Nek jenengan kok sregep ngaji istiqomah seminggu ping pindho, seminggu pisan, nek syukur-syukur bendina kaya cacah ning pondok, insyaallah bunga padang kabeh. Ra percaya sampean? Deloken santri-santri lir boyo lho. Apa duwe suwal apik otekmu ngono iki? Heh? Kopiahe lho. Tekmu ireng-ireng ngono iki jek kaku-kaku ora tau kok gawe yo. Digawe nek pengajian ku tok. Cah lir boyo deloken. Lah aku biasane mek maro tuaku kan aku ndelok ngono ya Allah, kadang sarunge ngetril. Bar kuwi iki lho, kopiahe kuning ngono. Mari kuwi kadang wis ceker. Nek liwat ning jalan doho, wani lawan arus. Yo ora? Numpak pedah unta. Lah kowe lho, numpak Honda Beat lho. Ngamuk jejek lawang njaluk PCX. Yo ora? Bocahe teko? Yo ora? Kuliah ning Uniska pandha Honda Beat lawas eta. Enmek to mah ngono. Ora duwe dhuwit jejek lawang. Jrok. Yo ta? Bocah mondok ning lir boyo delok nek tenang, duwe dae matu sitok digosok pisan. Malam Jumat pengen metu ning Kediri. Ning ketos iki lho ceker PD. Yo ora? PD. Mlebu ATM ora engko brenjiko ngasih tok. Ning tenang di sawang wong tatak. Krono nyapa? Lah piye awani suk bengi bar subuh bar magrib bar ngisak ngaji terus. Atine entuk panganan. Dadi senajan yo ora nggae jas, yo ora nggae apa, yo ora nggae jam tangan. Metu Kediri ning ketos rasane dhuwit lho tatak rumangsane moli teke. Loh aku wing rasane kok kula mbiyen mondok ning kloso ngoten niku Gus. Kentekan sangu lho. Ya Allah, kula ceker. Ning ATM iki mlebu ning ATM kula riyen, kula ngrasakne dadi santri ngoten niku, mlebu ning ATM. Dikira kancaku kula ning njukuk dhuwit. Nyapa Gus mlebu ning ATM? Ngasih aku ya mau. Puwana soke, mari kon apalan ra tek iso iki mang. Ngasih sik aku ya ngono. Hei sirai depne blower. Akhirnya aku metu, metuhi cetukan, cetukan sinten niku? Wong kantin, kantin ku SMA Mojo ta aku mbiyen. Wong kantin ngono. Ya Allah Gus, Gus Ikdam kok saiki sobek koyo ngono, klambine jamur, sarunge ngetril. Lho, napa lho, Mbak? Ya Allah, kula tumbasne sandal nggih mboten usah. Aku ngene wis bahagia. Penak. Krana nyapa? Ati terus entuk panganan. Lho, wong ini atine dangan kan penak to, nggih to? Tapi we bayang no, nek atimu ra penak, we arep numpak PCX, yo kenapa te kok ge kenapa derek. Wis arep piye modelmu klambimu ngapret. Welutmu ketok 13. We arep piye, tapi nek atimu radangan, wis to, ora semangat, ora semangat. Sesuk deloken malam Jumat lho, deloken nenek santri salap metu nek PWD, ngerokok nglinting.
orang ge nganu, orang ge sek rokok, buku sidu. Ya, tapi ora watuk. Lah kowe, rokokmu sampurna, rokokmu ilah watuk, duit ngeslot. Yo ora? Rokokan rong taune wis kena paru-paru. Mesakne. Santri wedok ya ngono kuwi delokan sederhana-sederhana, moro-moro metu ka pondok, ngono ya wis. Iki ora kok aku ngongkon mondok iki ora, sampean sing wis kuliah ngene iki ning aja sampe ninggal ning ngaji ngono lho intine. Paham ya? Wah dikira apa iki berarti kon mondok kabeh. Iya kebeken no. Malah ngrepoti ya. Kobokan iso bek skincare. Iki mang aku nggawa skincare, gak kok gawane bar. Jikono bar, ning mobil patwal mang lho bar. Lho, kene ngaji yo ngopeni perawan-perawan ngene barang. Loh gen pantes ngono lho awakmu. Mosok umate Kanjeng Nabi nyepres-nyepres. Ngelek-ngelek klepe. Lanang sangoni duit. Tenang. Saldo unlimited pusat le. Rasa khawatir. Loh, santri yo ngene iki. Wong nek tukang ngaji tatak ngeten iki padahal aku karo Gus Farid jelas uga Gus Farid. Tapi pede ngene iki, tatak ngene iki, krana penggayane ngaji. Wong ini penggayane ngaji, atine bombong. Mulane awakmu sing susah-susah, wis ora usah khawatir. Kowe ngaji yo, cah. Paham yo? Murah ngaji, rutinane ora enek sing raget akeh. Alah ya Allah, kowe melok kultum ning masjid lho malah entuk sego. Tapi nek kowe mumet mlebu sekai dis, sangu 100.000 dijejek latu-latumu karo purel. Mulih kepiar ndokmu ilang sitok. Sangu 100 kemlelet lele. Mulakno iki nek enek cah kampus, Gus kula niki kok frustasi. Ya Allah, dosen kula niki Pak Zainal niki kok mboten lulus-lulusne kula, Gus, padahal pun kula dukukne teng pundi-pundi. Enek to iki sing tukang dukukne dosen niki. Wong aku iki kerep nyuwuk aku. Ya Allah, Gus niki dosen kula niki jenengan mumetne goblok aku ya. Suk ladap aku ya ngono. Lah kula mboten dilulus-lulusne kok aja ngono, digawe gering ora ora. Ora ora guyon Pak, guyon. Kok dikira tenanan. Mulakno nggih nyan lulusne niki. Niki uteke nggih ngoten niku. Mboten saged di-upgrade dur-dur. Sak mampune mawon nyan lulusne ngono. Kok digawe kaya Pak Habibie iso gawe pesawat kangelan niki wong ge layangane uwer. Iya dah, jadi buat nusa dioyo nih. Kalau pesen datang penjenengan, wes ketarane kok no woman selak beriwa ening kampus, jangan lulus nih, metu ngono ai, lo lulus nih, senajan skripsi rata iso. Keranten gua nih jenengan uwoyo kok sampai gen ngualim, gen cerdas kayak Pak Habibie, gay pesawat lo, gay layangan nih kabutan sawangan lo. Bon, ini mang tekong di, ya wes kui, boleh ngaji lo. Bahkan dawu Imam Ghazali ngeten, apa enak apa? Man faqadal ilma faqalbuhu maridun. Nek sampean ki sepi saka ilmu, atimu iki lara. Dek tenang, ora apa-apa krungu swarane tok ora apa-apa. Wis aja mosok cah lanang ya pengin ro wong ganteng. Pusat. Iki mang aku omong alon ngidul, tapi kula diemen Gus ngeten iki ngaji sejajar ngeten iki lho. Nawa malih jamaah kenceng sikil, kan nek jejeg penak. Lah. Gus yo sikin pegelar aku gin ra diundang neh. Aku tapi kula suwante padahal kula niki mengke teng susuh bango mriki, iya to, tapi karo wong tuwek-tuwek rada serius wingko, maca kiai tenan. Bar kuwi engko ning Ancar bengi. Bene wong-wong mulih aku ngaji di ning lapangan. Ning Ancar nganu, apa jenenge karo Habib Ja'far, selawatan ya. Nek kowe wis ora usah melok-melok, wis turu ae turu. Wis ngaji ning kene engko melok es malah ngebek-ngebek iki lapangan. Oh, ngaji aja kerep-kerep tapi yo kudu ngaji. Jesel skincare iki sapa sing wani untuk skincare? Siswa kene. Ini siswa sini belum bukan? Mahasiswa. Nek sing kacamatanan ke? Kamu mahasiswa sini? Oh, mahasiswa. Ini mahasiswa. Ya wis. Iki se, gulenomik bar. Ini yang udung ijo ini. Mahasiswa, jenengan. Iya kamu.
Eh? Wah, saking pusat dari Allah Ta'ala. Yes, wong pinter dleming kabeh. Ngaji apa iki, Mang? Tapi penting demen ya. Lah iya wis ngono kuwi sembuh kuwi Mang runtut ora runtut aku ya ora mikir. Penting kuwi bungah ngono lho. Pokok tenan lho cah ya. Aja enek sing frustasi iki nek enek sing krungu omonganku aja enek sing frustasi. Urip ora usah ngoyo-ngoyo, tenan kabeh bakal mati cah. Wis ora usah ngoyo-ngoyo, nyabung ngoyo. Ndi-ndi iki sik. Mikir enek bar. Oh iya. Fenomik muber. Sik, aja mengi-mengi. Oke, duduk ya. Engko nek ngadeg bengok-bengok iki. Sing lor rai-rai kacerenok. Demen aku kayak garapan ini karo Gus Farid. Nek ning pondok gah aku. Ning kene iki penak. Salam-salam, Duk, coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa kamu? Valen. Farel. Valen. Valen. Iya. Yeah, wong saiki jenenge angel-angel. Penake koyo mbiyen no Siti. Julaika. Oh, Jubaida. Wong lanang jenenge Senen, Rebo, Pon, ngono penak. Saiki jenenge Valen. Via Valen to, sapa? Bukan, Gus. Siapa nama kamu? Valenia Dinar Kusmaharani. Api. Kamu nganu kuliah di sini kamu? Iya. Semester berapa? Semester 4. Jurusan apa, Wi? Jurusan Manajemen Fakultas Ekonomi. Tepuk tangan. Wah. Wisok kowe nek rumah tangga nyekel dhuwit bojomu ora kok jatah. Jatah, Gus. Wah, wow, dijatah, ya wis. Dijatah, sing muni Valen lho, dijatah. Oh, manajemen ekonomi. Aku rada ndredeg kok nek entuk bojo ngono iki biyen. Arep julekne manajemen ekonomi. Bah kene iso ora ngrokok, Mbok. Duite pengen di manajemen. Ora guyon, tapi apik jurusane. Omahe ngendi, Len? Bumi Asri Kaliombo. Ngendi, Wi? Lor. Kota. Iya. Yeah. Oh, dekat sini. Iya, yeah, dekat. Gimana dulu kok iso kuliah ning Uniska? Ceritane piye? Karena ada ayang. Mboten, Gus. Piye, Len? Karena Uniska salah satu kampus terbaik di Kota Kediri. Oke. Iki lho, cocok. Jawabanmu apik. Wes, langsung kumlot sesuk. Penjilat tenan ya. ora Len, ya apik tapi tenanan. Aku mbiyen jek enom ngono mari koploso sirku ya kuliah rene kok. Ning dilalah pas mbiyen ora ndek dhuwit. Basan saiki rasir wong ngene wis penak. Ora, ya kuliah aku ya kuliah kok padha. Kuliah aku ning Unik ngono. Tapi nyange sak wulan pisan sing garap soal jibor. Jo ngomong-ngomong sapa-sapa. Engko nek ana video iki kropen. Mare diterokne cacah engko. Kuwi jalur-jalur khusus wong pusat tok. Len, Valen. Nggih, Gus. Berarti kurang pirang tahun to kuliah mrene kene? Kurang 2 tahun. Oh, mek kurang 2 tahun. Nggih. Alhamdulillah. Dadi bangga ya kuliah ning kene ya. Bangga sekali, Gus. Alhamdulillah luar biasa. Cita-citamu dadi apa, Len? Kowe pengin dadi apa awakmu iki? Pengen jadi wirausaha. Oh, wirausaha. Nggih. Iki majerene iki dadi payung. Sampun sering. Lah iya. Serapopo Len, yaitu cinta yang tidak berakhir dengan dusta hanyalah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wis ngono kuwi Len, kadang ae dhe nek ngopeni ket SMA dilalah terapi karo wong liya. Wis ora usah susah, tenang. Tapi ketoke awakmu kerep di ghosting ketoke ya. Nggih. Wah. Aku paham ghosting barang iki bahasa anyar to kuwi. Cilikanku ora enek iki ghosting. Yo bahasane bocah tolol-tolol saiki lho. Wis ngene Len, iki mang enek pengajian ngene perasaanmu piye Len? Demen ora? Demen banget, Gus. Soale niku dalam berharap Uniska mengadakan acara pengajian-pengajian seperti ini satu bulan sekali agar okay. Mahasiswanya itu bisa
hatinya itu bisa terang. Iya, terang, tidak ngeslot aja. Oh, iya. Kamu nyemoni kancanya kamu itu. Kancanya kan tersinggung itu yang ngeslot-ngeslot itu. Yang HP-nya sampai meletek itu. Oh. Ya Allah Valen, oh, tapi ngene iki ngaji ini padang kabeh to? Padang gek ragate ya titik. Kadang kowe ra urunan melok teko baru maido ya. Kurang penak piye? Wong aku bolak-balik kadang jamaah bodho maido. Gusih tekone telat, gusih tekone telat. Tak takoni kowe melok urunane mboten. Kowe enak jenengan ngaji. Tapi padang to ngaji ngene iki? Padang gue. Langsung lali to karo masa lalumu. Nggih. Heeh. Mulane cara melupakan mantan termuda yo ngaji harus selawatan. Kuwi ragate yo murah wis padang. Lah nek sak wulan pisan ngaji tepak wi. Nggih. Tepak wi. Yo melok ning jobor apa apa lho Len, awakmu. Umurmu cek piro? 21. Yo lucu-lucune wi. Lucu-lucune umur 21 kuwi. Lho tapi tenan iki bener iki Valen. Kula niku pengen 1 bulan sekali ngaji Gus. Lho dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza madha 'alal mu'min arba'una subahan wa lam yujalisil ulama. Nalikane wong mukmin yuk sampai 40 dina ora tau cethuk kiai, ora tau cethuk Gus ganteng ngene iki. Kaya Gus Farid lho maksude. Kowe ora tau ngaji-ngaji karo Gus Farid, Gus Yosi ngono niku. Kosakol bu, atimu atos. Rata-rata bocah brengkele, bocah mercece iki sing sawi ora cethuk kiai. Dan yang paling mengerikan lagi, kalau sampai 40 hari kowe ora tau ngaji, wajasaro al-kabair, gampang lakoni dosa gede. Ning bakso-baksonan, udan, demok-demokan tangan. Ya tak teri ning kosmu lah. Kok ngarep antok ya? Aku tak ngiyo pisan lah. Lah. Ya nafsuti, ya nafsuti. Ya toh? Nggih. Lah, tapi nek kowe ngaji terkontrol, wis gak usah. Gak usah. Ya wis ngene iki ae dhewe wis ngene iki. So enek wis wayahe tenang, sing ijabi Gusti Dam. Amin. Pun ngene, skincare. Iki kok dinggo sapa skincare iki kok? Kagem dalem. Kok nggih dhewe? Nggih. Wis iki krime lengkap siang malam subuh beduk enek. Segaenen kabeh. Yo. Nggih, Gus, matur suwun. Siap, siap, siap. Engko tambah glowing. Nggih. Sesuk cethok aku neh ngono poh gilap. Kayak di kayak mobil di salon ya. Wes, gue gaenen ya langsungan kepingin. Nggih, Gus. Nggih masker, wae kuliah-kuliah. Oke. Gawane skincare. Sitok engkas. Niki. Rumahnya mana ini? Gambar. Blabak. Sik sing buri engko meri. Hah? Wingking-wingking manut Gus Farid. Yang mana? Iki lho, ibu-ibu iki lho, putih, baju putih. Iya. Ya nafsuti, ya nafsuti. Ya. Budrek kau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Eva Elisa. Tifa. Eva. Wo Bu Eva. Rumahnya mana Bu Eva? Ngadiluwe. Alumni mriki? Mboten. Oh, nggih Ngadiluwe. Berapa orang dari Ngadiluwe? 3 orang momong lari-lari niki. Wo momong lari-lari. Putrane pinten jenengan? Kula putrane setunggal kula tilar teng dalem. Wow. Amazing. So ditilar ning dalem. Nggih. Napa Bu Eva? Niku kok saged dugi mriki pripun ceritane? Kula iki pengen kula ngetutne panjenengan niku pun nggih lumayan dangu. Wah. Kula teng Johor niku teng Sor Gedang Drubung Semut. Ya Allah. Kok nakal men lho semut iki ya. Nggih, saliyane ning Sor Gedang ning Sor napa malih. Pun to jan ungkapkan, kumpung cetok iki. Ya. Alhamdulillah niki wau kok kula wau teng mriki dugi jam 9:30. Terus kula tinggal magriban pikiran kula ya Allah engko nggonku dinggoni. Ya Allah, niki wau berarti ket sak durunge magrib pun toto niki. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Lah cacahi magriban ora iki. Nah, wah, ya Allah, semangate koyo ngono kuwi. Nggih, terus-terus.
Nggih, ternyata kalih Allah nggih, alhamdulillah paringi dalan. Niku aku kula malah teng mriko, alhamdulillah bibar pagripan teng mriki, lha kok angsal teng mriki ya Allah, dredeg kula. Oh, dredeg. Masya Allah, kaya ngono iki lho, dredeg Mami Soris. Masya Allah, iki pusat tenan iki. Alhamdulillah. Napa Bu, sing jan raose napa lho? Kula iki pokoke ayam ngonten lho teng ati. Gila, adem ngonten lho. Iki lho sing nom-nom iki lho delokan. Jan umur pinten to? Kula 32. Bocek enom. Ndang bayi, ndang bayi malih, nggih, bayi malih. Alhamdulillah. Cek nom mumpung cek nom ndang bayi neh. Lah iki lho, delokan umur 32 direwangi sampai pemangkat jam 5. Sing dirasani jerine ayam, tentrem, mulakno iki ya Allah cah. Awakmu ora usah nakal-nakal ritek. Kuliah wis ora usah jajal narkoba, ora usah jajal miras, ora usah jajal sembarang kalir kuwi. Kowe kuliah sing tenanan, nom-nomanmu slamet, tuwekmu penak, mati mlebu surga, ngono lho. Amin. Masya Allah. Berarti sing dirasakne ayem ngoten nggih. Wah, ayem saestu ayem. Niki mengke skincare sing damel sinten, Bu? Kula piyambak. Wong nggih sae. Alhamdulillah. Mengke garwane sanuke kaget lho, sregep melok ngaji Gus Ikdam kok malah glowing. Alhamdulillah. Iya ya iki manicure, pedicure, snorkeling. Wis, okay. Aku tambah kentir iki suwi-suwi. Sik ndang bar tak ngrokok gean. Nggih pun, ngono bar, wehno bar. Nggih, matur suwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wehno iki. Nyoh jikon gen jikok iki. Pun nggih, ngoten nggih. Jan yugane pun kuliah napa dereng, Bu? Tasik kelas kalih SD. Wong nggih, benjing kuliahne mriki nggih. Nggih, insyaallah. Niki pun tepak, jelas amane. Kampus kan ngaji ngeten iki. Nggih, nek iso nggih songo kuliahne kene kabeh. Nggih. Penak jelas amane njenengan. Pun alhamdulillah sing lanang gen adil sitoke. Wah, anake loro. Lah iki golek dhuwit anake langsung dipangku iki. Sik, sing cah kampus kene ndi ya? Surabaya mondok mahasiswa ayo siki bar kambi putih iya cedek bujune metang woyo wes yo sitok-sitok wes sitok-sitok arep bujune sing metang peh malih kerasa ning kene piye susu bangu yo salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Gus. Nami kula Imam Buni, Gus. Imam? Imam Buni. Buki. Nggih. Mas Imam rumahnya mana? Surabaya, Gus. Ngagel. Ngagel. Nggih. Oh, nggih. Lae Jagir, Gus. Nggih, tanggone Ndagel. Ngagel semester berapa kamu di sini? Saya dari Unesa, Gus. Mau ke sini enggak bisa, Gus. Ibu kan saya atlet, Gus. Mikir-mikir cek dengki, Gus. Sentolopnya itu. Saya kan atlet, Gus. Nah, dari ibu ini sama pelatih diarahkan ke UNESA, Gus. Pinginnya juga di UNISKA. Nah, ini kok UNISKA. Kamu bisa hadir di sini? Kuliah di Surabaya. Dapat info, Gus, dari pusat dari video story-story. Ini tadi berangkat dari Surabaya kamu? Kalau dari Surabaya mampir ke Nganjuk dulu, Gus. Kan soalnya KKN di Nganjuk itu, Gus. Oh, sekarang KKN di Nganjuk. KKN di Nganjuk. Jadi langsung dari berangkat dari Nganjuk Karang Sono ke sini jam 4. Sama temen ini, anak seni. Masya Allah, luar jadi biasa. Seneng ya ning kampus ini. Oke, Gus. Tepuk tangan. Ning kampus di enek ning pengajian ini asik ya, iya tak? Asik, Gus. Piye nek komentarmu biar sebagai mahasiswa, Pak? Piye komentarmu? Ya, alhamdulillah, Gus, kalau ada acara-acara pengajian gini, Gus. Soalnya kalau sekolah terus gini, pusing, Gus. Maksudnya, apa ora pilih DJ ae apa-apa ngono lho. Piye? Kalau ngoten mawon nggih, mboten eca to, Gus. Sale kadang kuliah iki dalan iki mampet to, Gus. Nek enten ngaji-ngajine cek diparingi lancar kali Gusti Allah, Gus. Oh, nggih. Iki logat-logate Surabaya iki. Tapi ya apik iki ora dikeki misuh. Wis ngono, tapi seneng ya, Mam ya. Niki mungkin langsung mulai nenganjuk sampean. Niki Gus, insya Allah mantun niki dinten Sabtu langsung wangsul malih. Paling mentok Sabtu mantun Gus. Kenal aku yuk bisa niki ya roh aku. Niki Gus, saat darinya tentang TikTok terus Gus. Wah, wow, raiku ini TikTok kake. Masya Allah, sopo isi ngupload iya. Niki Gus. Joko delok ne, isi now.
nganjuk titik e. Engko dumen sitok cok bar iki bar karo sing kae sing bojone meteng penasaran aku. Sampai teko kene e. Sembanung. Oh nggih sami-sami. Tak kira iki mang mahasiswa-siswi kene tok lho. Kok campur to? Kadung aku ngomongi mahasiswa-mahasiswa. Ngerti ngono ngajiku umum. Oh umum nggih. Tapi wis ora apa-apa, kuwi mang ya penting kuwi mang sing tak omongne kabeh. Pun mriko-mriko. Ha mikir uncalno ae. Ora-ora, aku diuncalne tenan to jibar. Dilungne bar. Kowe iki oke masalah. Jenengan berdiri mboten ora, Pak? Biar kelihatan wong wis tuwek, ayo. Nggih. Pun nggih. Ngeten mawon nggih, Gus. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Pak? Nama kula Rey Aditya Gumelar, Gus. Panggilannya Mas Gumelar. Mas Rey. Wah. Wayahe ora Rey Gumelar jenenge, Randy Orton. Piluwe HP. Mas Rey. Bentang Smekdono. Mas Rey, rumahnya mana? Kula Sumberjo, Kecamatan Grogol, Gus. Barat Sungai, Kediri. Oh, mriku. Perbatasan Nganjuk. Oh, nggih. Lah, kok saged dugi mriki pripun ceritane, Mas Rey? Istri kula nyidam, Gus. Masyaallah. Nyidam meteng pirang wulan niku? Alhamdulillah masuk bulan ketiga. Pundi bojone njenengan ratek ketara? Oh, nggih. Amin. Jangan tambah nih. Bulan amin. Ketiga? Nggih. Oh, cek nom. Ngantos-ngantos lho nek pedan motor nggih. Muga-muga sehat kabeh. Amin. Iye ceritane pripun nyidam piye to? Ben dinten ningali TikTok njenengan, YouTube njenengan. Yo. Nggih, kula nyuwun barokah doa mugi-mugi yoga kula selamat, Gus. Amin. Ini anak pertama? Anak kedua. Oh nggih. Anak luar. Pertama ngapunten. Sudah ninggal. Oh nggih, Pak Bam. Mugi-mugi husnul khatimah. Niki mugi-mugi sehat. Sehat kabeh, mugi selamat kabeh. Alhamdulillah luar biasa. Amin. Pernikahan sudah berapa tahun, Mas? 5 tahun, Gus. Oh nggih pun niki ndang digedhekne, ndang ditokne so wayahe nek wis wayahe nek. Nek wis wayahe. Nggih. Terus mari kuwi ndang digedhekne, mari kuwi kuliah nih kene ae. Amin. Pasti genah aman pengasuh-pengasuhe kiai. Nggih, Gus. Engko nek ning gen liya-liyane kadang rada ngeri ngono kae lho. Nggih. Dadi ayam kampus engko. Lah. Sepurane ae. Penak tenan ngaji ning kene tenan. Maido wong los. Pun ngoten mawon. Niki wau piye perasaane piye iso teko ning kene? Dugi jam pinten dinan? Kula badhe magrib, Gus. Masyaallah, langsung oleh ngene ngarep niki. Alhamdulillah kalih mbak-mbak niki wau. Lho, mangkat keng mriku tiang pinten? Tiang sekawan. Ya Allah. Niki mbak-mbak kula. Sing didemeni napa lho? Kula modele kasar koyo ngene ngajine. Mboten, Gus. Ayem alhamdulillah, tentrem teng ati niku. Kabeh iso koyo ngono, dipaido ayem ya. Wis ra apa-apa alhamdulillah. Wis ngono iki lho Pak, ngilmuipun njenengan pun ngoten Mas Rey. Artine di nyuwun barokah doa damel keluarga kula, istri kula, lan bayi kula, Gus. Nggih, kula dungakne insya Allah. Amin. Barokah keluargane. Amin. Keturunane minas solihin. Amin. Ahli ilmi wa ahli khair. Amin. Kula tampi, Gus. Matur suwun. Mugi-mugi uga kula sami kalian jenengan, sami-sami gantenge. Sami-sami gantenge. Amin. Nggih. Amin. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anaknya kaya aku repot. Iso gijolan. Tapi alhamdulillah ya Allah. Kaya ngene lho cah. Mulakno nek wis sampean iso mutabaatul jamaah, iso bersatu kuwi mang perkumpulan yang baik ngaji, ngono lho. Ayem, tentrem. Dadi kowe yo sekolah, yo kuliah, yo ngaji, yo ngrungokne tausiah, yo golek info ka pusat lah. Pun ngoten mawon apa neh yo. Loh, ganjel to. Aku gak iso selawatan, dikira Caca iso selawatan e. Niki Mas Le wis setengah songo, niki mengki rokokan diluk oleh Gus Warid. Mantun niku kula tak nganu, tak bablas ning susu bangu. Ngoten nggih. Mari kuwi bengi Mas Le ning kono kapan-kapan nek dicakruk neh ning alun-alun. Nggih. Lah nggih. Wo tahun depan nggih nderek njenengan Pak dosen nggih.
penting lari-lari ini ndang nyandal nih mawon. Ketoke kon mikir skripsi abot-abot wis ra nutut mbiyen. Pole sak monten. Lah wong cita-citane mawon toko arak. Kok yo enek ngono lah. Aku budrek aku. Budrek tenan aku alhamdulillah. Pokoknya ngoten niku jenengan kudu ayem teng mriki nggih. Niki sekolahane didungakne yai-yai, disambangi yai-yai. Kampus niki insyaallah barokah. Terus jenengan nek pengin barokah malih nggih. Ning kene kudu berjuang, aja mek syukur kuliah. Kamu harus bisa meninggalkan sesuatu yang baik di dalam kampus ini. Karena apa? Man sanna sunatan hasanatan falahu ajru wa ajru man amila biha. Sapa wonge sing ninggal perkara apik utawa aja-aja perkara apik. Ketika seseorang itu melakukan kebaikan karena dirinya, semisal Mami Soris ngejak kancane ngaji, enek wong 30. Dilalah Mami Soris ra iso nyang. Sing 29 iki mang ngaji kabeh. Mami Soris iki duwe kesibukan kekiriman ganjaran terus. Mulane sampean nek ning kene iki ning Uniska iki sampe ninggal perkara apik. Terus dilakoni karo adik-adik kelasmu, sampean akan terus kekiriman pahala. Insyaallah uripe sampean barokah. Pun mboten mawon duka niki wau jenengan paham napa mboten kula ngapunten ingkang kathah nggih. Yang dungakne kula sehat. Terus mugi-mugi jenengan nggih sehat, Gus Farid sehat, hasil sedaya hajat-hajatipun. Gus Farid niki putranipun Mbah War Iskandar. Wis ngerti kowe, sing liyane kan rungroh. Lah nggih wis diderekne nggih to. Diderekne dikawal sing tenanan ngoten nggih pun mugi-mugi kita sedaya saged bareng-bareng. Lho, kula muni ngeten iki keranten kula kalih Gus Farid pun dangu, ket kula rung duwe majelis iki. Yo wis mutabaatul jamaah. Dadi gus-gus sak Jawa Timur niku nglumpuk kabeh riyen. Nglumpuk iki piye, gawe kegiatan apa? Wah, cara gus-gus iki dhewe-dhewe ngono ya bahaya. Bahaya. Mulane sampean iki mahasiswa-mahasiswi yo nglumpuk dadi sitok, piye amprih awake dhewe iki tata an aqimuddin, negakne agamane Gusti Allah, piye amprih awake dhewe iki ora tercerai-berai. Wis ngono, insyaallah uripe memang barokah dekengane pusat. Pun kula kinten cekap saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kathah wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.